wis komplit nganggo juru kunci, iya ta. Adine, Pak Lie, IP-ne kabeh wis dijarke. Iya ta. Kuwi termasuk ponakane. Iki kirmestre, iya ta Mas. Sok-soke dadak artaren karo Pak Gomo sing omah rada lor kono kae arep jenenge. Nah, ajungkelno bae. Duwali sisa. Jenenge iki duwe. Sing dijungkel kae sing diboncenge sing diarek tertono kene. Sing penting kabeh iki kan karena inamal akmal biniate ya Lek. Nek becik lan apik bentuk barange insyaallah wis ora mlak teluk mlak teluk mlak teluk le. Ya Lek golek dhuwit direwangi kaya ngene. Sosok ya perlu untuk edan sidik wae ya Lek. Iya lho. Kowe omahmu ya tawang rejane. Betul. Ya oke, jos. Rodok merenguti berarti rapate Yahud alias Isgut lho. Wis nganggo Metallica bareng lho. Ketoke masih ke kul ing kuntum tuhibun Allah fatabi unidil kontal kandil kembangi kandil bakali tetep semeridil til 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 til. Rasa macak lemes, iya toh. Sing penting wis krasa mak nyeles. Pak iki lho, karo mbayangke kira-kira engko pira pahalane ngono to. Jebulane ngitung duwite marai muring, Mas. Aduh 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 aduh, Dik. Kentup ta wonten Dik. Sah, pitu pitu Dik. Yuk, abing-abing. Suwun ya, Masku. Aja nguyu-nguyu. Ya ngono ki lho, Mas. Wong wis dibayar ijik nganggo uduran. Kadangkala kita harus menaruh ya dibiarkan lho ijek dindangi meneh ijek diulek-ulek meneh lho kayak pitura gini-gini kok yang bengkel yang dirat ini kayak gini ngopo tau Mas lho kayak Pak Dine ya tau kayak IP ini wipona aneh kayak kirmester ini kayak korban ini. Thanks for God for every day swear yang ngelakukan siaran ini Mas matur sembah nuwun. Suun Mas. Suun ya Mas. Suun segini ya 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 ya. Makasih makasih. Yo. Terima kasih saudaraku. Saenehi sanapamu penting pada didom adile. Kahanan sepi kaya